Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, dino iki rapat vlog ya, vlog Desa Joko Bluro ape nekani acara sedekah bumi ning Desa Waduk Gedung Tuban yo. Ono keseruane ono apa wae, tanggapan kono ono apa wae, saksikan terus rapat vlog. Tapi sak durunge saksikan dulu iki terus sing karena iki. Siap. If you work for it, I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Kejang. Ki lagi teko guys gunungane. Gunungane teko iki sing paling jios. Wah lah ono duwite. Saya katae. Mantap, soko RW papat ke si guys. Lagi teko, lagi teko. Oh iya, roh ya. Gila, ini tukang baroknya yang ngeri deh ini guys. Ini deh. Oke, ini roh geblaknya juga gini-gini. Ya, tangan-tangan ini geblaknya. Jemblake wah iki. Masukan reok cilik-cilik iki guys. Lagi teko. Wah. Kuda lumping barongan ngono iki. Wah iki lagi teko iki. Pasukan-pasukan reon. Wis, kuda lumpinge lagi teko iki guys. Oke. Iki barongane lagi teko barongan. Birda kuda lumping gede kudane lah. Mantap ya guys, ya agak teko memeriahkan acara sedekah bumi ini, euforia warga sekitar, semangat banget ya meramaikan acara sedekah bumi Desa Waduh ini rame guys, weh keri dadah-dadah guys, ya bocil-bocil meramaikan acara sedekah bumi. Oh ya, oke, Mbak. Baik, Mbak. Kan tadi apa lagi, Mbak? Ini kok ngincer, ngincer apa nih? Buah ya, apa jagungnya ini, Mbak? Ada dua barang, ah, dua orang kayak bukan lo, dua. Oh, udah saya kata ibu. Wah, lagi. Iya, kiono. Buah-buahan, anak gedang. Iya, guys ya. Banget sih. Gak sing ape. Halo guys. Iki sing bareng apa sing kowe iki? Halo guys. Kandelen bringos. Iki ana wis ana sukun. Komplit iki guys lengkap. Iki barong gunungan sing paling gede. Ana tela sing paling gede dhewe iki. Yo. Oke, warga sekitar semangatnya luar biasa meramaikan memeriahkan guyub rukun sedekah bumi Desa Waduh Brangkulon ya. Nah ini sing reok ini geblak pak jenengan pak sing geblak kok iki ya sing geblak bapak memeriahkan sedekah bumi Desa Papat Desa Waduh Desa Waduh ya. Yang ini buta, pengendang. Oh iki. Tapi buta ora galak. Butane jinak berarti iki ya. Iki mengguri jajal ana wae. Iki pasukan-pasukan gamelan kendang ya. Wis ngeri. Kang kendang. Ya iki ana kang kendange iki, guys. Gila bui apa apa. Lekem kuwi le. Iki gunungan sing besok tak syuting, guys, ya. Ana tempene tomate. Lucu jeneng. Kangson, kangson. Ya. Oke, kayak teko meneh guys, ah. Kloter. Gamelane juga, ya. Wes, ndelok iki lho. Serame iki. Gunungan apa iki? Dadah-dadah, guys. Ya, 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 ya
Enggak. Betulnya makan beleng ya guys. Masa ada kerit dewe ya eh. So santo pura ini. Ayo. Masukkan dulu. Loh loh. Tutupin apa yang kau bin. Lebu RCTI kok. Tutupin. Ini warga Desa Wadus semangatnya luar biasa ya. Rame banget. Yeah. Aku tak tahu nih videoku saiki guys. Lebu videoku nih guys iki guys. Ya. Gua tak lebokan yang YouTube, oke? Oke ya, oke. Rame banget. Tak stiker gelembura. Tak stiker kok di subscribe ya. Iya. Itu tuh abang-abangnya sih. Tak siap no stiker ya. Oh, penuh. Oke. Oh, penuh. TV-TV ini. TV-TV. Gua kok di subscribe ya. Tak kayak stiker yo, gua dulu kok salah gua YouTube pabeh gua pokoknya, oke? Okay. Yeah, cici, santai ya sih toh, sabar, cek kurang, alah wes sentek, goneng yo, goneng, sebentar gua, ojo lali di subscribe, oke? Ojo lali di Sukrep. Iki memeriahkan acara apa? Sedekah bumi desa. Dadah rene kabeh, dadah. Oke. Ngeri yo. Rame banget ya sih, guys. Gua sing ngrungoman stiker kok tak kei yo engko yo tenang. Engko jek akeh tenang. Engko engko santai. Yo santai engko yo karo aku eh. Baterai akeh kok eh. Kayak bagian apa kayak? Iya boy. Oh, apa gitu deh? Janong. Balah kini kok tak soting boleh pas joget. So, udine santo ki. Iki udine mangan beling ki udine. Ya, ngeri. TV. Wedian. Kita jarane lanang wedok ki. Lanang wedok. Duh, ya melambai lanang wedok. Jantan. Degar piye iki kok. Iki virda nek gedhe jarane. Tapi iki salah iki kok paling arep dhewe biasane. Yo. Sorry. Lah nek iki paling iki. Endi? Iki paling jos no. Ora ana tunggale ro iki no. Wes iki. Subscribe, guys. Yo aja lali di tutul abang-abange, oke? Oke. Lho. Ngawur iki duet maut gitu. Tapi di antara kafe sing paling ngori iki dhewe iki. Hei. Kayak ngomong dadi gak enak mau dadi apa? Nek nganggo celana ngono iki pengen bareng apa yang geblak. Ya kan serah aku. Ya iki kuat apa ora? Nggo barongan iki kuat apa ora? Lho, kuat toh? Sing ngori iki. Mau wis mangan burung, ngundang semaput. Wes. Semaput yo separo ning galengan. Aduh. Semaput gak nyempar ning galengan iki kok. Yo. Tame. Wis iki barongan siji neh, guys. Barongane ana loro. Nah. Iki pokoke dina iki dijamin rame meriah guyub rukun. Oke. Rame banget. Oke guys, rame banget, luar biasa banget pokoknya. Jadi kanggo konco-konco sing ngape teko mongko langsung hadiri acara sedekah bumi Desa Wado ya. Iki sedulur meneh ape mulai, mongko konco-konco sing ape mulai. Isono Bang Apine iki siap berangkatkan pokoknya. Ya, wis jam 2. Siap diberangkatkan. Oke, semangat ya. Yo guys, monggo wae. Monggo dilanjut video ngevlog bareng barongan dan gemblake ya.
Terima kasih, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.